urip kini gelung Prime. Ana sing senang terus ana sing ora senang. Iya dengan contohnya kini gelung Prime, contohnya siapa kono? Contohnya kita dewek. Oh, lagi urip bahagia. Sing bahagia bahagia. Oh, sing lagi sengsara sengsara. Kaya sapa? Kaya jeter. Roma kaget gelung tak meromo kaget. Batur iku ala terus tapi kula wong lagi segala lima wong sejen menukun rugi yang apa enak lena bandergan kula suka iya iya dengan ngomong keluargaan mah enak lena wong loro kita wong loro ya gelo. Cinta orang katon mata terus wong loro sing bisa ngerasa kenal iya dengan bahagian mangan karo segala dunia sing bahagia wong demen opama urip ning surga. Oh, iya, jadi ceritanya Bang Kodon lo jadi sampean wong wadon. Oh, lamun mangan karo segala uya seperti bisa dia orang tega ini lo sida jan sampean mangan ya well sate aja rewel aja ngomong aja ning urusan ning wong badan dewi turun tentu di persoalan ning batur cinta ora katon ada wong loro sing bisa ngerasa kenal bagaimana karo segala dunia wong depan wateng lu opama urip ning surga lo ya iya ada tema wong lanang karo wong wadon nang wong lanang esuk-esuk mangkat kerja wong wadon esuk-esuk ngumbai piring artine senajan sampean uripe seneng uripe bunga BKK arep di story beli